Lah iki lho kathah iki ae. Ojo ndekan. Ora nek kono wong kok dicacah ya ora dadi engko dadi tewel. Nah, wis siji wae tanganku culno. Iku sing gak rewe enak, Mak. Oh, alah. Helor, wingi kae iki sapa sing takon? Endi manuk-manuk banu kabeh dari kate ndudukno manuk. Lho, lah iki to manukku delon. Manukku iki ora mengkur siji, ora sing gemlantong tok. Lah iki nang nisor ki oke, gak ya Mas Dino. Ayo mangan. Iki sik isen lur, nek isuk iki lur. Sakjane iki njaluk sarapan rawon kok ngene iki. Lah iki lho, iki aku nyekel telu iki kok ora gelem karo aku iki njuk kepiye? Kok gitu lho tak dol kono. Ayo. Yo. Soalnya gak biasanya sing makani. Jan, aku nek iki kon gocek jangkrik ngene terus iki ya ora telaten ya duncal to ngene kok lek cukup dhewe ya. Nah, sing ndi sing gelem ayo, nyo. Aku iki seneng lho manuk-manuk ngene iki. Lho, iki sing njaluk nyo. Lho, seneng aku makani manuk ngene iki. Mbek manuk-manuk ngene iki seneng. Aku iki pokok pecinta binatang. Manuk, bebek, pitik ngono iki seneng. Neng jane kok aja nelek ngono lho karepku iki. Nek nelek ngene iki aku iki njuk wegah e. Nyo, wis iki ayo. Gak jelas. Ayo. Iki apa iki Cak Jino? Tak pempes iki poksa lur. Ayo lho, sing poksa iki nduwak kok mentol tak gewetes ae. Ora gelem tapi bongok-bongok cangkeme iki, ayo. Ya entah ayo ta iki lho sampe meletet iki jangkrike kok. Lili njaluk iki Lili. Lili, nyo Li. Lho Lili. Nyo. Iki lho. Iki lho, arep gak? Nah, wis siji wae tanganku culno. Kan njaluk piro maneh? Iki ya kewan iki lupulut ae lho iki lho. Dolan iki jangkrik tanganku. Dobol kon kancane. Matane gak ndelok wong dicekeli jangkrik kok tangane sing diuntal kakekne kono. Oh, kurang ajar jeneng anakku wis kok gak tak mangan kon. Bar iki lho kono golek dhewe. Ora lho cangkeme iki untune tak pangurno meneh jal. Nyayo, iki lho. Apa iku Banung? Iki ki apa men? Mas Dino mang nandi iki manuk apa jenenge sing ijo cucak ijo ngono lho. Cucak ijo. Wis kon gak rene, males. Ku lho, ndelek iku lho. Nang aku dicokot e. Soalnya tangan sama jemek jangkrik. Lah iya jurku tanganku sing jangkrik iki culno, tanganku sing dimplok karepe dhewe le. Paling dikira oh jangkrik kok lemu seru. Kakekne kono. Ayo nyono. Nyo. Nah, iki apa iku? Manuk apa iku? Iki pokse. Ngawur. Apa iki jenenge? Oh, cucak rawa. Cucak rawa. Nah, nyo, cucak. Iki lho jangkrik iki lho, biasane kono nguntal jangkrik ae kok ya ora gelem iki lho. Kono tak dukno mau jupuk. Sing cilik-cilik ngono kemangane kroto lur. Kroto ya apa por. Lho, arek iki kene delon lho. Nyo. Nyo, tapi pangan dhewe. Aduh. Wes kono. Delok. Lagi cakot ki loro. Oh, nyo. Iki pinter iki lho. Wes gak. Apa iku? Gak. Ku kata mencolok iki lho. Murah iki lho. Murah aku murah iki ndek loro lur. Ono sing ekor panjang, nyo. Ono sing ekor iki panjang. Cek ono arek iku ngejar sampean terus. Aku wedi Mas, dicokot. Kok iso iku lho. Gak, Nah, pokoknya tangan sampean nang ngarepe. Nyo, wes. Wes kono. Oh, wong buat dong ngruwak gas ngono kaya Banung hari. Kon ta? Ngruwak gas pol. Nyo, ayo. Ngantek mubeng-mubeng lur. Bingung rasane dikejar bajing ku. Nyo, ayo. Iku apa? Iki kan loro iki lur lho. Iki sing ekor panjang lur. Ini jalak baliku. Jalak baliku lur. Iki manukku kuwabe tapi aku seneng iki. Soale putih. Nyo. Keliru ta makane nek kene iki nyo. Oh, arep to. Kandhane kok. Sama lek putih disayang, lek sing ireng-ireng ngene. Ya kan kembaran mbak aku enggak, kok nyayang ya sing putih. Aku malah dicokot iku Cak Jin. Kurang ajuar seru kok. Kayak mangan malah nyokot ndorone. Wis go, awas. Aku seneng sing dulu-dulu kene iki lho, lho ta. Ayo.
Nyo. Ayo urutno Bandung. Jenenge manuke tutuk kono iki. Ayo Cak Jin. Iki apa Cak Jin? Kenari. Kenari. Nari. Jalak Bali. Yo iki. Jenggot. Apa kok jenggot aja ning ngono? ah? Jenggot. Oh, cucak jenggot. Hmm. Yo iki. Oh, murai. Terus iki poksai. Iki cucak ijo. Terus iki mau ya murai. Iki cucak ijo. Ngawur. Ya iya toh. Apa Cak Jin iki? Oh, cucak cungkok. Lah terus aku padha ijo. Iki cucak cungkok. Lah aku iki nek tuku iki ora kadek kenalan dhisik, Lur. Wis teko tak tuku aku seneng iku lho Cak Jin. Iku ngono tok. Ora jenenge. Meneh tak gekne akte ya, terus tak apalne. Yo terus iki apa iki? Ciblek. Terus iki? Cucak Cucak apa? gentong. Cucak gentong. Mbah, nah kok cilik kok jeneng cucak gentong. Cucak gentong. Andane Yo, gentong sing ngomong iki. aja ngono niki duduk gentong. Tong. Terus iki nganu Lur. Cucak rawa sing jarine iki berarti lagu iku salah. Ngawur lagu iku, ngawur. Iya, Mbak. Jarine ngene, cucak rawa, dawa buntute. Gini iki buntute kira dawa. Kok ya jan. Lho iki. Iki apa Cak Jina? Pokse. Karena sing lembut-lembut ngene iki tambah seneng aku. Apa iki? Perenjak. Kae sirpo. Wah, wis ta Lur, wis clear kabeh tak sebut jenenge ra ketang aku gak apal. Sik meneh tak gene akte dhisik. Kok terus tak apalne, mbek tak fotone bocahe, ngono lho. Dadine cekno apal, nyo iki sampean lanjutno mak tak kei mangan pira-pira aku ya garo. Nek ngekei mangan iku ono hitungane. Dadi jangkrik pira, engko dikei kroto sing pirang minggu pisan. Ngono kita serahkan pada dirinya. Aku ora ngerti, pokoke ngerti aku seneng. Isu iki do ngoceh, ngono lho, Lur. Seneng aku iku. Nah terus iki nek esuk ngene iki to, kena sinar ngene iki manuk iki do seneng kipu kae lho. Delok ta Ono mancal-mancal. jadwale adus. Heeh, ana jadwale, ana aduse dhewe kene kono kae. Ana kamar mandine. Wah, wis jan. Pokoke nek ana kamar mandi adus iki dibuka warunge, dibuka tutupe mlebu dhewe. Engko nek wis wayah mentas dibuka maneh, mlebu maneh dhewe. Delok ta. Sini lho iki lho nek caring iku ngene iki. Ulune diler ngene iki lho, keleke diler ngene iki lho. Lho. Keleke diler lho. Isen akon. Didudukno kok malah ditutup keleke iku. Lah kelek ana wulune ya isin. Lah ora mau cukur to Mas Dino, kowe iki kepiye to? Ya iki lho, koleksi manuke Bandung. Wes iki lho, manuk-manuke Bandung. Bandung iki seneng. Anggere ngono jane ya kepengin ngingu sapi, pengen ngingu wedhus tapi nek iki bingung. Lek kathek wedhus iki ya sing dhisik iki ditambah leni. Cilik iki lak meneng, anteng, tak pakani sembarang iki nurut. Mbasa wis gedhe, bengak-bengok. Nganti aku bunek ngrasakno. Wis tak kei konsentrat, wis tak susu, wis tak suket. Lho, njaluke apa ngono lho. Tak tukono sego pecel ya ora dipangan. Adine gak bingung. Wis akhirnya diadopsi karo Lek Sutik. Yalah, sing ditaleni apa sing jenenge biyen kae Jamila ya ngono. Wis padha anune iki. Ya melek tuku wedhus sing wedhus bisu. Lah, aku wis searching Lur, ndeleki wedhus bisu ora nemu. Tak kandakno. Iki jane iki pengen sapi, ngen-ngen iki kepengin duwe sapi. Ngono ki, mbek sapi terus tak pikir maneh. Ha wedhus wae komet kok apa meneh sapi. Jaran. Jaran lho. Lumayan. Ayakno jaran ya Lur Hemat ya. bensin. Dadine iki hemat BBM. Ya. Kok lek nambah tini gawe Numpak jaran. Heeh. Nek blonjo numpak jaran Mas Dino. Engko sampean mlaku gawakno blonjoku, aku sing numpak. Kirung waya adus Cak Jin. Delok mulai. Delok maneh didusi. Wah nek adem-adem aja tak dusi Cak Jin sakno kathuken. Pilek. Engko nek pilek ndasane kok nek intunal. Ngene lho, dadi nek katenge tujuke dipakani dhisik, terus mari mangan, dijarno-jaring, dicelupno banyu. Lho, gak mesake to. Jal. Salah. Ning ngelih kademen jare. Berarti ki wonge ning ngelih iki saiki ayo masak ae, Lur. Wonge wis kode-kode ning ngelih kademen ngono. Wis saiki ayo melok aku golek panganan kira-kira sing kena dimasak ngono kae lho apa iki golek kates lho. Kates tak janke kates kowe gelem ora? Purun, pripun meleh. Karena pilihane lemikne nawane iki jangan kates gelem apa ora ngono. Sajane lek nawane iki, Mas, masak apa? Rawon po, jangan bening po, jangan asem ngono ya. Ha wis pripun malih ya gelem ra gelem ono nek gandul.
Ayo Lur mel aku golek atas. Tak tinggal sik Mas Jin. Nggih. Lho, kenongo aku ya ngembang, Lur. Aku iki seneng lho, Lur, kembang-kembang kenongo ngene iki. Kadang ngono iku cuk tak selempetno nang ngene konde ngene iki. Lho, ngene iki ambune iki selendang-selendang ngono iku seneng. Biasane iki kembang pecah piring barang tak encepno ngene iki, seneng. Lho, iki ono kenongo, ono melati, ono ceplok piring, wis macem-macem kae pokoknya kembang langsung tak selempetke ngene iki. Susana. Lah ponakane Iki Susantul. Susantil. Ayo melak aku golek kate sampe ngene iki, Lur. Oh, iki mulai semi iki, men. Iki wingi mari katrek jengkelang, Lur. Kena angin puting beliung. Kena angin gede lho, Lur iki. Kan pote kan ora ditanem. Jengkelang ngene njuk saiki kok wis semi Rungkat. maneh. Heeh, dadi mbek Pak Biro dok dipendem cekno gak jengkelang. Lah iki Lur kates iki ae. Rada endekan. Sing nang mburike dhuwur ya, Lur. Lho, siji apa loro, men? Loro ae. Loro ya, mbek iki ya. Heeh. Nek gede kabeh ndak rantek, men. Iki sora ya. Gede kok, Alah, alah, mapokak. Gedean ya iki. Iya ya. Heeh. Wis. Loro iki wae wis sedeng iki engko wis dadi sak wajan kok. Ndi mang sijine, men? Sijine nandi, men? Kok ilang? Lho, nang kok ora ono. Oh la ilaha illallah. Matane ono nisore nang ora ketok iki. Wis loro iki ae. Lho, iki cincau, Lur. Cincau. Iya, cincau. Cincau Rambat Lur. iku. Cincau rambat. Iki meneh nek lemu, nek pas wae panas-panas kae lho, diremet ngene iki, diombe segere ra ilok-ilok. Temenan iki arep bei. Di tandurna Pak B iki lho. Wis suwo lho, lho ta lho. Wis suwo tapi sik cilik. Lho iki barang wis suwo kabeh. 1 2 3 duwe 3 4. Men tandurna endi kira-kira ya men ya? Jejer pinggir dalan kene. Wis ayo Lur, masak Lur iki diramut iki Lur. Doncek nang kene Lur, adem. Yo. Karo ndelok wong liwat-liwat iki lho Lur. Sajake engko tak takonane nang ngene wong liwat tak takonane. Arep nanding. Masak apa? Masak apa? Engko lek arep nanding Mas kan nandinge katene turah po. kepengin renang aku iki ajane Lur, temenan. Kayak kangen ngono lho kepengin jegur. Kok jegur nang ngene kedung lho. Kayak eling cilikanku Kayak biyen ngono lho. ngarepan iki. Ada cetek men cilik. Gorong-gorong. Gorong-gorong. Rek mengkono yo kebuntel banyu mah bongko aku. Kok iso iku lho. Kepengin renang asline Lur, kepengin nang mudal. Tapi lho, wong jadwalno kate renang wae lho. Wangelan ya apa? Ya nek esuk ngene iki Adik Eli sisik sekolah. Ya, engko nek Minggu utawa Sabtu perayaan sekolah to, rame wong aku wegah. Ya nek apa wong awake blurek eling tekek are. Nang kok renang ya ketok wong isen kok ya. Karepku iki ngono, jegur tapi nek ra ketok wong ngono lho. Ha ning anake sekolah, tak tinggal ki mesake. Wong anake ya doyan renang. Alah kok bingung renang nang kalen kono ki kok cethek. Wis sembuh enake kepiye? Kepengen tapi kok bingung. Jancek ngene iki ae. Wis enom iki Lur, isine ra ono. Wis ngene iki Lur dikokrok ngene iki. Wong masak iki beda-beda. Ana sing seneng diirisi tipis-tipis ngene terus dirajang mbek tangan, ana sing seneng dicacah. Ngono iku macem-macem. Sak karepe ta wong jeneng masak. Endinge ya mikir jangan kates ngono ae lho. Ora nek kono wong kok dicacah ya ora dadi engko dadi tewel, engko dirajang ya ora bakal dadi daging. Wis penting kok iso mlebu ngono ae lho ngene iki wis ra apa-apa. Wis Lur, wis mari iki lho sakmene iki lho lak ya wis akeh lho iki engko dige sedina ngono wis cukup ya. Nah, enake masak nang ndi iki kira-kira nang sawah ya Lur ya aku kok kepengin nang sawah. Mumpung suasanane iki terang kok suasana cuaca. Suasana bento sing ngomong iki. Mumpung cuacane iki terang ya. Engko iki tak remetane dhisik, tak umbar resik terus ayo budal nang sawah. Enak ijak-ijae yo. Men ra ijenan. Wong Mbak Nuri loro ndak sing ngelu kae lho. Wonge tak kongkon ngombe obat ya ora gelem, tak jak nang puskesmas ora gelem. Sampai aku ki ngene, tak celukna ambulan ya, kok digotong mbek ambulan. Kebuacut, oleh rawani obat iki lho kebacut. Wong mbok yo ngelu kok ya dijarno ae aku ngono. Tak tuwaleni kaya pendekar ngono kae lho aku. Lah ya wis ngono wae lho aku tak adus dhisik iki cek seger ya. Nang ayo budal nang sawah, ija tak celuke mumpung dek ya prei ngonten koyokane ya. Ayo Lur.
Jengkel mana nanti, Dok? Iki. Nah. Ki mari kene goreng iwak asin dhisik kok. Oke. Wis Lur, masake nang kene Lur karo Ija iki Lur. Enak nih masak nang kene iki Lur. Isi silir-silir. Ngono ku saja iku nek nang kene iki wis wegah mule ya. Iya, Mak. Sampai sore ngono tambah. Enak Tambah sore lele, iku tambah enak, tambah wadem, tambah semuilir ngono. Soale iki nang kene iki kan no tengah sawah Lur. Dadi niku enak kanan kiri perbukitan. Nya iki ne. Oh, kita goreng sih ya Lur iwak asine. Iya, ngono goreng sithik. Tak ilangi ndase Lur, dadine ndase gak ngrusoi. Nah, wis dok kabeh, Mbak. Ngono, Mak. Heeh, iya. Sedep ya mbok iwak asin. Iya. Hah, nih iwak asin iku nyenengno soalé. Rasane kok ngentekno sego ngono lho. Sego yang anget-anget ngono ya, Mak ya. Jan. Iki Lur, apa teh iwak asin digeng goreng mau to, langsung jeguri bumbu wae. Bumbune sak ketapruk. Alah kok nyantos itu iki lapar. Tapi tilinaken ya, Mak. Iya. Sembarang sak karepmu, sak enakmu. Tengah sawah kae yo lah. Ojo, Mak. Anakmu wis wireng geseng ngene iki, Mak. Brambang bawange wis mateng lho, wis harum. Saiki karek lombok-lombokan iki dilebokno kabeh mbek tomate. Kaya ngene. Wah, enak iki rek. Sik durung ana iwak asine iki. Bumbu tok. Ngene iki nek usum pete dikek pete ya, Ja. Oh iya. Enak. Anjane, Mak. Rano pete ngelek ra ono. Ya, Mak, mari, Mak. Wis ah? Sudah dong. Nah, wis mari Lur. Karek dilebokno campur bumbu iki ya. Lebokno Lur. Mungkin iwak asin iku kudu akeh bumbune. Iku sing garewe enak, Mak. Temen. Wis Lur iki karek bumbune sing kates iki ditutupno Mbak Ija. Sing kates iki banung bumbune nggih brambang bawang, jahe kemiri, lombok cilik, lombok gede, lombok ijo, lombok abang digawe hiasan kok cek ayu. Hiasan koyo taman ae. Kayak apa? Aksesoris ini, Mak. Iya. Aksesoris tambahan. Wis tak lembune sik Lur. Mak, semateng santas ya, Mak. Iya wis nang dintas. Coba sih ndelok sih. Oh iya wis, heeh nang dintas. Coba-coba sih. Coba dicoba. Nah, iki bubune sing katese Lur. Dicegurno. Sampe tuwanek ya, Rek. Kudu saleme barang dilebokno iki. Maaf ya, keselat aku ya. Bumbune tuwanek Lur, saiki digawe kecap ya. Pokoke iso campur ambek katese. Ini boleh campur iki baru katese dilebokno. Mau tak ureni sampe dengklek iki tangane. Iki lho, Lur, gawe jladrenane peyek. Peyek urang. Oh, Mantap. catelen kok sapa? Sini sini ono 10
Tuh kowe kalau gak nanggung sak kardus lur. Lah ya apa lho? Iwak asin alergi, urang alergi, iwak laut alergi. Terus menungso kok mangan opo? Gak ngono ta? Lho gak pusing aku ki. Aku mbiyen alergi mak, saiki gak. Ah wong aku biyen kira tau tuman alergi, mbok sembuhan dinget tak untal kira tau alergi. Lah saiki tuwek-tuwek iki nuwek kene koyakno wis kaken Nanti gisi. kakean. Lah ya kuwi kok gak jengkel aku ngrasakno. Dadine aku iki stok sitirisin iku sak buwajek lur. Mergane apa? Mangan. Aja kok ngono. Oleh opo yo arek-arek iki oleh MBG apa Oleh turat MBG. titik ngono iku lho lur tak emplok sosis kok koyo sekalep Kaya- ngono iki lho. Kaya iki lho, apa? Ya kok Sekalep. sekalep iki lho. Daging udah. Ngono iki lho ya iso guwatelen gak karo-karuan. Ya apa gak galek isi tirisin. Iki gula abang lho, sedap ya. Ini titik nang gampang mumut. Lor, iki lor. Kasih mateng ya, saiki lombok ijo nek lombok abange dilebokno. Yo. Ayu. Wis rampung lor, ya Allah, alhamdulillah iki wis cedhek mangane. Wayu ngene ngene. Ya iya lho, si masak wayune gak jamai lho kok. Ini gimana ngono peti ini ngono gak ya enak. Ayo kanca kabeh sing kangen jangan desa, ya iki rene yo. Jangan desa lak ngene iki lho, sakanane ngene iki ono kapes-kapes, ono bayung-bayung ngono kuwi. Enak anjene, seweger. Bayung ke dibuwur yo seger. Wis lho iki aku duwe sisa tempe wingi lho, nah, tapi ayu wingi soalnya durung dadi. Lho. Orangnya enak iki. Urangnya dicampur ngene iki lho, Lur. Lho. Iki jenenge apa, Jah? Gimbal apa peyek? Ya setengah gimbal setengah meyek ngono mak. Ah, iki tempene Lur. Urange wis mari. Wis mbok tata aja. Oh sudah Tonton mak. kabeh. Lah iki barang iki lho, Lur, delon Lur. Peyek ku ayu-ayune Lur. Iki dakian kono pisan, nang ditata Mak. pisan. Saiki karek wayahe Bandung ngombe nodem dhisik ya Lur ya. Iya, engko nek lali ki apa? Biasane aku iku nek lali gelingno dulur-dulur. Bandung, kok ora diombe nodeme jarene ngono. Wis tak ombe lho kadang-kadang ngono iku. Lali ngono iku lho, gak kesoting, gak ke video ngono iku lho. Dadi iki Bandung ki selalu sedia nodem ngene iki. Nek angger masak nang ndi wae nggone iku mesti tak gowo, tak sediakno nang sandinge ngene iki. Cek gak lali. Sampeyan dhewe ya ngono, aja lali ya. Cekno gula darahane awake dhewe tetep stabil ya. Nek tuku nang ngene kene iki linge Bandung ki ono. Ya. Nek gak ngono nang ngene toko official story nodem iku sing ono gambare mall ngono iku ya. Wis nang sampe tuku aku tak mangan mari ngene. Melok tak gak mangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo madang Lur. Lho wis mari kabeh to nyoja nanging boja. Oke. Sampe nek melok narene iki lho sing gandul enak. Mantap. Oh Allah. Iki wak asine. Lho. Iki jangan katese Lur. Jan iki paling enak Lur. Nyawalu tenan iki. Kayak urange. Oh, ala ketutupan ngene iki. Aru tempe, cocok. Monggo Monggo ya, Lur. Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Loh, iwak asine lho Lur, dicampur koyo ngene iki lho. Terus kayak iki. Cocok. Mantap nak. Iya temenan. Jan. Piye aja? Enak to? Enak. Nyawalut pokoke Lur. Jan kok mangan kok koyo enak ngene iki rek temenan rek, ya Allah. Bayek ya enak ya mak ya. Gimbal bayek tadi bayek.
Mantap pol, pedesnya nampol ya mak yo. Heeh. Iki ngarep iki Rafael. Iya mak. Kudu embo. Men gak embo lur. Rini yo cepetan lur kita umani. Sik akeh. Bener nih Pak asin tambah suwet deh. Heeh. Embo aja. Iya mak. Embo temenan. Jelas sih kok mari ngene. Ah. Ngene kok ngon mangan nyimit-nyimit yo ora iso lur, wong barang enak koyo ngene kok lho. Bayangno sampean bayangno. Iki oseng-oseng iwak asin, oseng-oseng klothok dicampur terus dimplok koyo ngene. Ah. Ini mak suwe aku mak gak manak sama kok gini mak. Jan. Alang wis suwe gak melu aku yang salah pancene. Sekarang piye? Buruk dhewe. Nek mangan sapa ku Tafel. Oh, pas yang dipangan ku rasane kok enak pokoknya. Suwil-suwil ngene iki. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah lur, wis parek lur, ora awake dhewe saiki masak opo. Meneh koyo iki masak Sing seger. Oh iya, sajak iki Kira-kira ngono. Nggak Ya mbok ya semene dipikir es buah. Ngawur ada es buah jare lur. Ya seger ae yo. Lah lur ya wis alhamdulillah iki wis mari mangan kabeh, penggawean wis mari yo, wis syukur alhamdulillah temenan seneng nek iso konten iki lur, ya Allah. Wis cukup sakmene ae videone Banung, donga dinenga wae aja lali kunjungi videone Ija ya lur yo. Ngene Ija ya, Lur. Gebam barang. Iki kuwi anakku lur ono sing gurung ro. Gebam iki anake sampean ta Banung sing tak kok ngono lho Ija. Jarine bojone Ija ngono bareng mak. Ya wis ngono wae dulur ya, cukup sampeyan videone Banung donga dinenga wae dulur, tak dongano nek ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.